Nah, kebiasaan ngeriane telepon merugi wong masak ae lho. Kok Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya, Nyapa? jangan lupa mbaduk lo ya. Yang dibadok apa? Lagi arep masak wis kok ganggu ae kok. Nanti sama nih gak mbaduk, sama kok cepet mudar lo ya. Lagi arep masak ae sok telepon terus ae. Ndarep badok kok ngendi? Ya, terus nak ayah mudar, terus mama jadi rondo gimana? Dadi rondo mbok yo ben. Nah, mama gak mau jadi rondo ya. Ya malah penak to dadi rondo ora ono sing ngerusui. Ya senajan uripe sama ning urip putih gak ono gunane ya, nek entek-enteki, tapi aku mah cinta sak kresek karo sampean ya. Alah, gombal amok kuwi. Tenan. Ngono jare kok cinta, wong ngomong karo wong lanang nek ra badok yo nguntal. Wis to, aku ki pokoke love you sak kebon tenan ya. Tenan. Halah. Isane mung elep ya elep you. Nyatane wong lanang lho ora mbok openi. Assalamualaikum. Love you sayangku, cintaku. Mwah. Waalaikumsalam. Nyeluk diijolne wong model sing ngene iki. Ngajak angel ya telepon.